I a a I blegegeg ugeg sak buli mel mel putraning Sun Nala Garing Petruk apa dene Bagong ana tetembungan anak Anung Anindita tekse duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa aja mung kandhet ing pangucap nanging kudu kababar ing pakarti kowe padha kanthi raharja Nala Gareng kula nak inggih inggih awit mundi pangestunipun Rama Kyai Semar saha kasembuh pengayomaning Jawata lulus rarja piswanipun ingkang putra pun Nala Wigareng mboten manggih alangan setunggal menapa kecawi saking menika keparenga ingkang putra pun Nala Gareng keparenga ngaturaken sumengkaping pangabekti kunjuk wonten sanepadanipun kakekne Semar Badralaya kula nok niki genep temen basa mulih matur yo tak trima tak tampa ndadekke bomo ing ati wong tuamu pangestuku tampanana ya Gareng kula nok niki kapundi wonten staka dadosna jimat paripit caya nur cahya teguh kajuanan kula nok niki lho ngene iki Truk kulino sowan ing kraton ki ya sastrane ya kudu genep ngene iki coba saiki nek sing ditimbali Petruk iki mengko piye aturmu ayo mengko wae iki mengko lek matur karo kakekne kira-kira beda ora karo Kang Gareng ayo coba tak rungokne Petruk kowe padha kanthi slamet Petruk ae nun iki sakalangkung katedha kalinggo murdosit pambagyanipun Rama Kyai Semar kacadung kanthi astu kalih kapetelaken wonten ing Wadaya kacancang wonten ing pucak ing weni mugi dadosna rah daging kanjuananipun ingkang putra pun Kantong Bala Petruk lan inggih pangejunipun Rama Kyai wilujeng sowan kula durga mendak kala sirna sesungkem pangabekti kula kunjuk ae nun iki aku ya mau kalah karo Kang Gareng iya tak tampa ndadekke gumbiraning ati kowe Bagong padha slamet ayo slamet nek ora slamet mestine ya ora tekan kene urang-urang wis atos wong tuwa mbagekke apik-apik wangsulane cekak aos malah sajak ngece nek ngono kuwi apa apik nek ngono kuwi mbok ya kaya Petruk karo aku ngene iki lho lha ngopo to nek aku ya tundha poin ngono wae gelem ya ngene iki ora gelem ya wis arep oleh matur dawa ya ora oleh apa-apa kowe kok wah ya Bagong Gareng Petruk apa dene Bagong kula Pak piye Pak mestine kowe padha kaget ngopo kok saiki do tak klumpuke supaya sowan bapak lan mestine kowe padha batin ngopo kok Semar saiki rada aneh solak selagiane ya ora nggih Pak kula jane nggih nembe ajeng takon ngopo kok kiyaine niku sakniki rada aneh mongko pun pinten-pinten piswanan mboten sibo caos wonten negari Ngamarta nggih Pak kula dhewe nggih jane gumun kalih bapak pinten-pinten dinten niki bapak niku senengane mung tongok-tongok kaya tenggok pungun mung tansah ngalamun terus jane wonten napa to kiyaine niki alung dibelakake mbok menawa kula saged melu mikir ngenteng-ngenteng sesanggan iya aku tak kandha karo kowe kabeh ning urip kuwi jang satala-tala kowe padha ngangsek lungguhmu lan padha nganglungna jangga nilingna karna murid aja nganti tumpang suh gone padha nampa ingkang dadi pengendikane ramamu iki Nala Gareng Petruk apa dene Bagong leng-leng rampian ingkang
driya liriwang condro katawengan sumuk ing tias katuretan limut kabyataning rujuk remreming driya menawon keguwunging sang iwang wisesa blegeg sadulita mel nala garing Petruk apa dene kuwi Bagong nggih pripun Pak nggih dos pundi Pak siap Pak tak kandhani yo Le mulane aku nganti pirang piswanan ora sido caos jane aku lagi tenan pikiranku lagi werna-werna kena tak ibaratake suduk gunting tatu loro malah ora mung loro ning nek iki suduk gunting tatune malah dua-dua mergo pancen akeh sing tak pikir oh lah kok ngaten niku pripun darunane Pak nggih pripun Pak coba saiki dipikir aku le kandan-kandan karo kabeh bendaramu karo layakaning praja ki jane kurangane piye to sing do peteng ya wis do tak padhangke sing do bengkong ya wis tak jejeke ning kena ngopo saiki kok isih akeh para nayakaning praja sing pakartine isih padha nungsang palang numbuk bentus do lali karo kewajibane. Lah saiki piye to? Ketoke mono iki negara sing agung, dasare ayom tur yo ayem. Ning yang diglejah diteliti jebul negara iki saiki sorot ngunge wis ketok layu. Sebab apa? Sebab anane sing ana dhuwur mung padha rame-rame, sing ana tengah mung padha gejekan golek beri dhewe, sing ana ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong ngisor wong cilik wis jane wis padha bosen saben-saben mung disuguhi wong padu saben-saben do debat munine mesti mbela wong cilik ning nyatane ndi nyatane sing nang ngisor ya panggah wae sing nang ngisor ajeg padha megap-megap jagat iki persasat melu nangis mergo pakartine menungso sing do lali Purwadusina kasusilan wis amis rasa kabangsan ya wis tipis rasa katresnan mring sasama wis kinikis rasa kawicaksanan ya wis ngalis malah akeh para narapraja ngumbar janji nanging mung lamis akeh para nayakaning praja sing mundha mikirke butuhe pribadi satemah lirwa ing sesageman ora gatekke kawalit ning sing dipikir mung kendhiri dhewe mongko aku mbiyen ya wis nate tutur-tutur sembur-sembur yen sing jenenge wong ngasta dadi pangarsa kuwi pawitane mung kudu siji tata kaping loro titi kaping telu titis kaping papat tutus kaping 5 tetes kaping 6 tetes kaping 7 tatas
Toto, titi, titis, tutus, tetes, tetes, tatat. Ayo niku perdine pripun Pak? Toto tekse anu paugeran ya paugeraning negara, ya paugeraning agama, ya paugeraning budaya. Banjur titi, titi tekse nyumurupi perkara saka bongkot nganti tekan pucuk. Aja mung adhedhasar pelapuran ingkang kala-kala pelapuran sok ora jumbuh karo kahanan ingkang sabenere. Mula dadi ratu, dadi pamongpraja iku kudu gelem makarya. Oh nggih, salajengipun sak banyu ya kuwi titis. Titis kuwi nibake pidana sarta maringi dedana kuwi kudu cundhuk kelawan kang kudu nampa. Sak banjure kaping 4 ya kuwi tutus. Tutus kuwi tali. Ratu ya panguwasa utawa pamonging kawula iku dadi talining warga. Menawa ana wargane kang regejegan ora gathuk nalare, ratu aja mung buru butuhe dhewe, nanging kudu tumandang rampungke perkara pamrih dimen ingkang peteng dadi padhang lho. Oh nggih nggih, salajengipun sak banjure ya kuwi tetes. Tetes kuwi tegese apa kang diucapake kudu cundhuk kelawan sing ditindakake. Tegese kedaling lati kudu jumbuh kelawan pakatine. Mongko akeh-akehe wong nyekel panguwasa kuwi akeh-akehe apike mung yen lagi magang tok. Janjine muluk kaya doro kekalangan, nanging yen tekan ngendon akeh-akehe mesti mlenyok. Yen lagi jago wae janjine werna-werna pamrih ben padha dicoblos, ning yen wis dadi lali karo janjine. Ayo to. Nggih. Bener ora? Nggih, nggih, leres nggih. Nek lagi jago wae kaya ya-ya kok. Para sederek, yen panjenengan bidang nyoblos milih kula, ampun semelang dalan iki badhe kula aspal. Bareng dadi lali karo janjine terkadang disowani wae gayane ora kenal. Malah mlengos kepara disowani malah mung ditinggal dolanan HP. Ning aku percaya nek para dewan sing padha rawuh ning kene iki patut kena sinudarsana, kena ditempa paluki. Ora kaya punggawa-punggawa negara Ngamarta. Mongko aku ling ngandhani wis ora kurang-kurang. Nggih, nggih. Lah sak lajengipun sak banjure ya kuwi tetes-tetes kuwi gelem weweh luwih-luwih dedana marang kawula ingkang padha kecingkrangan utawa ingkang padha kekurangan lho. Nggih, lajeng ingkang pungkasan Pak. Sing pungkasan utawa sing kaping 7 ya kuwi tatas. Iku ngrampungke perkara kanthi wicaksana saengga kahanan negara dadi tentrem, ora ana ontran-ontran lan ora ana gegeran lho. Kuwi kabeh biyen ya wis tau tak aturake ana ngersaning para pangarsa. Parandene kok ya do lali Purwaduksina. Sing ngene dhuwur terkadang ya kelepian nggone menggalih sing ngene ngisor. Ora menggalih kawulane sing dipenggalih para pangarsa mung bab panguwasa. Mongko anane panguwasa kuwi saka kawula. Lah nggih leres niku. Saiki duwe panguwasa ning ora duwe kawula. Arep nratoni apa? Arep mimpin sapa? Nah mula panguwasa ki aja dienggo nguasani ning dienggo ngayomi. Lan meneh duwe pangkat, duwe panguwasa kuwi milih diajeni apa milih ditresnani? Milih diajeni apa milih ditresnani? Iya, niku tegese pripun? Ya mung apa nek mung diajeni, adakane sing ngajeni mung wedi karo pangkat lan kelunggane. Mongko sing diajeni terkadang sok ora gelem ngajeni penemu ning liyan. Arang gelem bedamen pekasan adreng mung tansah kepengin ana ngarep. Oh nggih beda yen karo ditresnani. Yen ditresnani kuwi merga nggone labuh karo kawulane ya temen tenan. Nah ana kene iki, kok malah banjur tuwuh penggalihku kalenggan iki Semar sing dituwake, Semar sing dipatah supaya dadi pamomong kepengin dandan-dandan budayaning watak nista, uga tutur-tutur uwur-uwur sembur-sembur madangke kahanan supaya para kawula iki padha urip sing ayem tentrem, urip sing sangat sinamatan.
padha urip sing ayem tentrem daya dinayan lan guyub rukun nggih lan bisa mawujud manunggaling kawula kelawan Gusti teksih antaraning para nayakaning praja lan para kawula padha saling bau membau ngono. Wis do ngerti to? Nggih Pak. Nyata niku gegayuhan ingkang utami kula sarujuk matuk gathuk lan cocok condong Pak. Nggih. Kula nggih nyengkuyung jer niku gegayuhan utami kangge bangun mental lan moral nanging Bapak kula wau ngendika suduk gunting tatu kalih niku sing dikersake pripun Pak? Iya. Lah kuwi sing kaping pindho. Sing kaping pindho Semar ki ning Karang Kadempel ki dituwake mula kejaba Semar bakal dandan budayaning watak nista nanging Semar uga kepengin bangun desa. Semar kepengin bangun desa. Sing tak karepe bangun desa ki Semar kepengin bangun wewangunan kayata wewangunan kayata papan panembah, papan pawiyatan utawa kaya sekolah-sekolah, banjur papan kesarasan utawa rumah sakit, banjur papan olahraga kaya dene lapangan sepak bola, terus kolam renang lan sak panunggalane. Terus gedung-gedung sing nggo olah budaya lan kesenian kuwi uga bakal tak bangun. Lan aku uga bakal budidaya supaya Karang Kadempel ki bisa dadi desa rintisan budaya ngono. Nggih Pak. Sae Pak. Nggih. Sae niku nek ngoten kula nderek kersanipun Bapak. Wah setuju banget niku Pak. Ning kabeh niku mestine nggih Jer Basuki mawa Beya. Terus pripun Pak? Lah bener kuwi Pak. Jer Basuki mawa Beya. Mikir Pak. Duwe gegayuhan utama kuwi apik-apik wae. Ning ya kudu mikir kekuatane ngono. Lan rumangsane nek awak dhewe iki mung bau cekeng dasare urip sing keserakat ngono. Tuku rokok kowe ora kuat kok arep bangun-bangun. Kowe aja padha jlometan. Mesine kabeh ya wis tak pikir mergo iki sejatine aku wis kirim nawala ning negara-negara sing gedhe-gedhe kayata Ngamarta, Dwarawati, Mandura sing surasane Semar arep nyuwun bantuan kanggo bangun desa. Lah saka pangiraku rene niki gegayuhan sing utama tak kira para pangembating praja mesti bakal padha paring pambiyantu. Mergo iki ya dienggo murih majuning wewengkon lan desa ngadisa. Oh, lah jebul meneng-meneng Bapak niku pun mengajukan proposal ngoten to. Wah iya nek pancen wis ngejokke proposal kula nggih matuk gathuk nderek nyengkuyung Pak. Siap lanjutkan Pak. Mengko nek proposale lolos nek anggarane medhun tenan aku sing dadi bendara. Nah minggu sing dadi bendara kene urung dikeramik omah wis kok keramik dhisik kandhani kok. Lah lajeng selananipun menapa selanane kejaba nyuwun bantuan kanggo ragat nanging sing baku Gustimu ing Ngamarta ya Sinuwun Prabu Puntadewa kudu diatur tedhak utawa rawuh ning Karang Kadempel lan musti pustaka Jamus Kalimasada. Ora mung Sinuwun Punta nanging Sinuwun Dwarawati ya diatur rawuh ngasta Sekar Wijaya Kusuma lan uga Sinuwun Mandura ya supaya rawuh ngasta Pusaka Nenggala. Lah mula iki mengko supaya andung gawe kowe cah telu Dasawana ning Ngamarta, Dwarawati lan Mandura. Aturana Gustimu supaya padha rawuh ning kene ngiras pantes dimen padha priksa kahanan sing ana desa kene. Oh nggih sendika Pak. Tru piye Kang? Aku nek ngono iki mengko sing sowan ning Dwarawati ya. Merga Sinuwun Kresna ki piyaine iki gapyak semanak. Nek dijak rembugan renyah kepenak. Kowe ning Ngamarta apa Mandura? Ya, aku mengko tak sing sowan ning Ngamarta wae. Dasare Sinuwun Punta ki piyaine alus dijak rembugan ya penak. Gok, kowe sowan ning Mandura ya. Moh. Lho kok mau piye? Aku Ngamarta wae.
Mandura ki ratune gawat. Sowan sinuwun Baladewa Bagong rene apa? Ajeng ngaturi sinuwun Mandura lan nampil pusaka. Terus wangsulane ora suti. Pusaka wardi silih. Malah kowe minggat to. Ora gelem minggat nyus. Jojo nenggala mate aku. Aku ngamarta wae wis. Emoh, aku suwe dhisik kok. Aku milih dhisik kok. Aku ngamarta. Ya wis. Aku tak nang omah wae. Ora usah lunga-lunga. Aku iki wong jenenge nyambut gawe bareng-bareng ya diayani bareng-bareng kok. Kok malah do padu dewi-dewi. Nek saguh ki ya do saguh ora do iren. Lan meneh kabeh iki dienggo srana nggonku bakal mbangun desa. Mulane iki para pangarsa ning kene iki surasane dimen padha nguningani greget gumreguting para kawula. Lan ya iki mengko juwing tembung manunggaling kawula kelawan Gusti ngono. Sarananing wong yen luhung betah lopo lawan kuling elingo selajat iko yen macono kudu manis mreseng seming sasama samane manungsa sami Kataliko wau kaeksi wijang satolo-tolo nenggih pengendikanipun Kyai Lurah Semar Badrana ingkang pinangka pusaka bisa kandha jimat bisa ngucap nanging caritane ngriku persasat anglenggah kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu wong kakecoh ango durung abang idwa dereng manjing wonten ing Pertolok Saru gegering Jawi sinten ingkang karya gegering para kawula ing Karang Kadempel tuhu menika rawuhnya pendhita ing Sukalima ingkang sarimbit kalian Patih Harya Sengkuni dadosaken cingkak ingkang samya mulat ngantos horeg para kawula ing Karang Kadempel kanca-kanca ana dayo arum kandaning kang sekar gadung rerengganing taman sari kepremorong ing sapsarine brengeng pindha pucining brahmana Susanti Jaya Wijayanti blegegek ugek sadulita mel-mel mulane kok jagune padha tarung prenjake padha ganter jebul sudungku Karang Kadempel kene kerawan Kyai Gung Begawan Durna saha Patih Harya Sengkuni sak sampunipun lenggah kanthi sekeca sarawuh jengandika
Kula ngaturaken pambagya sami manggih kawilujengan rawuh wonten ing sudung kula mriki Penembahan. Gandha blekudik manar-manar selikur dina agama naga kula menawa prikantil buntuting selikur haliloko. Ya Semar Badranaya pamujine Kakang Badranaya slamet praptakon ing Karang kadebel kene. Iya Kakang Semar, praptaku ora ana alangan swiji apa. Nggih, syukur yen ngaten. Dipun prayogaken nggih Penembahan. Iya, heeh. Najan jane ora penak ning ya kudu tak penak-penake merga aku iki pendhitaning ratu pujangganing kraton. Aku kulino lingguh kursi sing ana bante. Empuk mendut-mendut. Barang tekan kene, lah kok mung tok lingguhke ning lincak mongko pating krengkat kaya ngene. Semar. Kowe dadi punakawaning Pandhawa. Ning seprana sprene kok ya ajeg wae. Nyatane wae omahmu ya sing gedhek, payonmu ya mung saka barak. Iki to. Nek ngisor ki jobit lho rada lumayan. Lah iki jan lemah. Mula di ngapura yen to rawuhku nang kene sandalku kepeksa kudu tangguh. Mengko ndak aku masuk angin ngono. Terus apa? Teko-teko kok nyelekit ya terus ya. Ha ngopo? Gumun ah. Ngendi papan nek ketekan menungso loro kuwi kok mesti ngrusak-ngrusake ya. Marai emosi tenan iki. Pala apa terus? Ose urung-urung kok pala. Sabar kong sabar. Ayo watake pancen yo kaya ngono kuwi pokoke kudu sabar. Sabar piye? Ngono nek sing dleket ngono tak gaju tenan kok pokoke. Penembahan pancen kahanan kula nggih ngaten iki ning kula nggih boten nate ngresula. Sing penting Bagas Waras. Lek arep Bagas Waras piye? Lek arep sehat piye nek kaya ngene iki? Omahku wae ora bokro, reget platarane yo jebrung kaya ngene. Ngono wae kowe kok ya betah-betahe dadi punakawaning Pandhawa. Lah nek sekirane Pandhawa ki ora kuat bayar kowe, omong karo aku. Melu aku sesuk padake wong tipis. Nggih pun, sak kersa sampeyan. Lah niki janjane wonten wigati napa? Ya wis ngene ya, Semar. Aku ya selak ora betah nek kesuwen ana kene. Bagune pratakon ana kene ana ing Karang Kadebel kene mong mundi dawuh anak Prabu Duryudana. Rene saiki negara Ngastina lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Nek larang sandang jane ora. Larang tangan jane ya ora. Mergo negara Ngastina ki negara sing sugih blegedhu. Nyatane wae iki lho deloken. Penganggonku sarwa emas kabeh. Nanging mbuh jalanane apa kok dadi negara Ngastina saiki kawulane akeh lelara, akeh rajapati basan esuk lara, sore tumekaning pati. Nganti gawe bingunging penggali anak Prabu Duryudana. Mongko pirang-pirang budidaya wis ditindakake, klebu nimbali para pinter, para wiku winasih supaya musadaning rekaning praja negara ing Ngastina. Parantine ora mendho ning malah saya ngrebaka. Lah banjur anak Prabu Duryudana nampa waksiting dewa, negara Ngastina bakal kuwal saka penandang waton ora ketang mung sedhela kudu nekake Semar Badranaya utawa Semar diboyong ning Ngastina. Nah, tekaku ana kene iki kadawan supaya boyong Semar. Nek jane aku ora percaya karo sing dadi keluyane Semar ki apa. Semar ki ngopo? Ning gandeng aku mung saderma didhawuhi anane ya mung mangkat ngono wae. Wis ngono kuwi mula ayo saiki kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina. Semar arep njaluk bebon apa mesti bakal dituruti. Nek perlu omahku sing blas ora pokro iki mesti terus bakal dibangun omah loji, omah sing nagrong-nagrong. Ayo gek toto-toto gek mangkat karo aku. Yo Semar. Iya Kakang Semar, aku iki ingkang minangka dadi seksi tama yen to Kakang Durna iki kedawan supaya mboyong Kakang Semar. Mula
yen pancen Kakang Semar kersa diboyong wis to arep ngarani bebono. Aja semelang mesti bakal dituruti klebu. Anak-anakmu mengko ya mesti bakal dimulyake. Wis gagi saiki tata-tata tak ganti tak boyong ana ing negara Ngastina Kakang Semar. Wis ngalela wantah Sang Badranaya Hang Raju Aji Mancala Sayekti Dewa Utama Kang Rajut Aji Mancala pamong ingkang para suci aduh laiduh bendoro dadya hayuning bawana kula jane mboten kawratan yen ajeng diboyong ten negara Ngastina. Ning ampun sakniki merga niki kula tasih wonten ayahan sing wigati. Benjang yen pun rampung ayahan kula purun dipun boyong. Ana ayahan? Nggih, lah. Terus rampunge kapan kuwi? Ayahanmu kuwi lho kok sajake kaya penting banget. Udakara setengah tahun munggahe setahun malih ngoten. Setengah tahun gedene setahun. Nggih. Oh, gampange kowe mung arep nampik Semar. Kowe iki mung arep diboyong dimulyake wae kok dadak ora gelem. Mbaya kowe iki ngrumangsani. Kowe iki mung punakawan, Pandhawa wae. Sing ora nate nggatake karo kowe. Ning tekan sprene kowe tetep melarat. Kowe mung ajeg dadi batur gedhe 17. Lah mung arep dimulyake wae kok ora gelem. Gleleng, angkuh kowe. Lan meneh Semar. Mau ngarep aku kandha nek jare aku iki ora percaya karo Semar. Aku jane sutik teko ing panggonanmu kene. Ning gandeng aku kedawan anak Prabu Duryudana kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk sura alus ora gelem. Apa kepeksa aku kudu nganggo cara sing kasar? Lah kersane pripun? Kalau sawangan delon aku rene iki nganti wajabala segelar sepapan kanthi sikep bagel kamaning ayu. Tuh, mula nek kowe wangkot ora gelem tak boyong, karang kadepel bakal tak dadekke karang abang, bakal tak obong wah setan kepala. Mbak, nuwun sewu. Mbok nek duwe wadah kancang iki diatur. Ora waton ngomong. Gong. Bagong iki mesti tenan, Gong, sabar kok. Piye? Sabar apa? Kulon Pragawe ana watese kok. Sabar iki mestine ya ana watese. Mesti tenan nek iki aku. Lho. Iki Bagong. Kowe aja melu-melu perkara melu wae rombongan padake. Sampean kok sing suwe-suwe gawe kemrapa? Lho, gawe kemrapa piye? Sampean nuwun sewu. Dapukane napa to ten Ngastina? Dapukan sampean napa nang Ngastina? Wis kondang yen aku iki disungga-sungga dadi pujanggane kraton, dadi pendhitane ratu. Lah, kene dadi pendhita. Jare pendhita ki ngepen barang sing nyata. Jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi ilmu batine ditata solah bawane. Ning kok cangkeme elek. Aja kasar-kasar. Ben emosi aku. Lah kok malah nyangkem-nyangkepke karo piye. Wis ben. Nyatane ya elek tenan kok. Omong ora jatut. Perkara kowe ngelek-elek bapak, ngonek-ngonekke bapak wong melarat, aku ora apa-apa. Nyatane ya melarat tenan. Ning bareng kowe ngemengke bapak, kowe muni
bapak mung gedibal 17 lara atiku kowe padha karo wis ngemengke karo bapak wis nginyak-inyak bapak Bagong ora trima perkara bapak merat ya ben to wong ya ora njaluk kowe tur bapak urip kene iki wis ikhlas wis trima panane tetep bersyukur mergo piye wae hasil sing halal saka jerih kaya bapak ning bareng kowe gleleng umuk mergo sugih bandamu pirang-pirang ning kuwi ra hasile lehmu nilep duwite rakyat to ngaku kowe klebu sempuni barang kuwi tukang korupsi tukang ngompori kowe ngono kok ngonake bapakmu batur gedibal 17 mongko upamane ditelusur upamane ditimbang ngono Semar ki nek karo Durna derajate malah dhuwur bapak ora coba bapak ki sapa oh bapakmu ki genah ning Semar bapakmu ki genah ning Semar wong loro saudon telu saurupan wong melarat wong sudra wong kere maju kiling balungan kuwi rak tata gelar tata gelar ki tata gelar ning batin jan iki bapak dewa apa dewa kok bentuke kaya ngono kuwi lha ngayal bocah iki kowe tak kandhani yo bapak ki jaman isih enom biyen jenenge Sanghyang Semaya Ismaya kok Ismaya Ismaya wis ganti to jenengane bapak mbiyen ki Sanghyang Ismaya lah Sanghyang Ismaya ki tunggale telu nomor 1 Sanghyang Tejamaya ya Taga kae nomor 2 Sanghyang Ismaya nomor 3 Sanghyang Manikmaya ya Bathara Guru ala-ala ki bapak dewa kakangne Bathara Guru dadi aku nak nyeluk Bathara Guru kae muni om ngono dhuwur aku derajate karo kowe wong aku nek dina minggu nek pengen kayangan kok ning bareng kowe Durna ki sapa Durna ki jaman enom jenengane Bambang Kubayana biyen kowe bagus ning mergo saka pokalmu dadi elek kaya ngono kuwi mergo kowe dipoteng-poteng karo Patih Gadamana klebu Sengkuni kuwi ya ngono klebu Sengkuni ki ya ngono kuwi Sengkuni ki biyen bagus ning saka unine mergo nek muni elek cangkeme terus disuwek-suwek mula ya tekan saiki Durna karo Sengkuni ki mung dadi provokator kaya ngono kok nyepeleke bapak melarat ya suben ngono kok nyepeleke bapak melarat gedibal 17 Bagong sing ora trima aku ki sayang karo bapak ki masak angin tak keroki kok kuwi bapak ki dijegoki kiri tak cekel tak belek kok terus tak masak nang lor kono mula nek kowe ngelek-elek bapak Bagong sing ora trima lho kowe sumbar nek karang kadebel arep obong Bagong sing arep belani bapak ayo muni ya saiki kowe Durna wani cuwik ngonekke bapak meneh tak lakban tenan mulutmu engko oh nek ngono kuwi tegese kowe wani karo Pendhita Durna mongko aku rene iki ngerit Majapala segelas papan kalau deloken Kurawa wis siaga kanthi sikap gegamane ayo piye sing tak deleke mesti Kurawa ki rombongan apa Kurawa ki mung rombongan Bebarasi kok jur ngapa Kurawa ki ngendangi bagu kok Bagong ki anak Semar ora bakal wedi arep kowe ngerit Majapala 11 papan arep kowe nggawa Kurawa Bagong ora gugrek gale tak babatane Majapala klebu kowe kuwi Durna ora enggal minggat kok kene ayo tata ora enggal minggat kok kene wah dublak kasene ayo mulya
duwe anak ragil sing iso gawe bombong. Kowe pancen anak sing tanggap karo wong tuwa. Ngerti nek bapakne arep diajab matine njur milani. Gawe marem. Lah nek ngono Bagong iki mengko sing saguh arep ngundurake Kurawa. Bagong sing arep wani mungsuh karo Kurawa. Gawe bombong tenan kowe le. Sing ngomong arep wani sapa? Sing ngomong arep maju sapa? Alemu mencak nesu-nesu ki mau ngopo ya, Gong? Aku lak mau nantangke. Piye? Aku mau nantangke. Nantangke piye? Nantangke sapa? Lah kowe iki jong apa? Anak Semar ku ora mung Bagong kok. Kowe nang kene iki kon nyambut gawe, ora mung kon turu ngono. Aku lak mau nantangke. Pokoke ya ana gawean di ayahi bareng pokoke. Wah, jebul ming nantangke. Ngono nesu-nesu mencak-mencak kaya yak-yak. Ora burung ya aku meneh. Wis ana tumandang. Aku ki wong tuwa tak lungguh neng buri wae, melu keplok-keplok wae. Aku wong tuwa ngasuh wae. Do nyambut gawe do mlepeng. Pokoke ana kang ngene iki ditandhangi bareng-bareng ngono. Ora gelem maju wis. Amplopmu tak cowok. Ya ora kaya ngono kuwi ya wis mengko sak kamat-kamat pokoke diayahi bareng-bareng pokoke. Ngono kuwi. Terus pripun iki Pak? Sing baku aku dawuh karo kowe nek pancen arep ngundurake Durna karo Sengkuni Rahnin. Durna karo Sengkuni kuwi neng dipapan mesti ora keri karo Kurawa. Diundurke ning para kawula sing padha ora ngerti pojok plereting lakon aja nganti kasepyok ing ngaradan. Oh nggih Pak, nderek sendika dawuh. Nggih Pak, nderek menapa ing dados dawuhipun Bapak. Siapa? Lah Bapak sawetara aku tak manjing oneng pungkuran dhisik. Lah iki pancine wis manembah. Lah terus sawetara para kawruh Karang Kadebel ingkang padha siba ana ing pendopo Karang Kadebel kene dibubarke dhisik lan wanti-wanti dawuhku mau para kawula sing padha ora ngerti pojok plereting lakon aja nganti kasepyok ing ngaradan. Diundurke ya diundurke ning aja nganti gawa kurban. Oke, siapa? Oh nggih, nderek sendika. Gareng apa Petruk? Kula Pak. Nggih, pripun Pak? Iki cara ratu akar kondur kedaton. Aku njaluk diringi gendeng sing kira-kira iso nggawa wibawaku. Oh nggih. Kang Gareng iki Bapak cara ratu akar kondur kedaton. Ayo kono apa karo karawitan saka Karang Kadebel. Nggih, rencang-rencang. Monggo menika Bapak badhe mlebet wonten ing sanggar pamujan nyuwun supados dipun iringi mulih ubayanipun sampun ngantos balenjani. Ucare wong lelamisan ucape tan tulus ing ati jaba putih jero kuning yen kembang kembang sembojo wong alim pulasan sinigek ingkang nutuk suka parisuka genti kocapa nalika semanten Pendhita Durna miwah Yanapatih Harya Sengkuni ingkang nalika semanten kasangsaya dening Ki Lurah Bagong Gya ngawe dhateng sangganing para sapa Kurawa.
Halo Paku. Ngadong jauh man. Minggu man. Krapala kang tumingal campo prang samya ngedali ler cadet dileting kanda daiwanggung manguncang idi benjang sangat cimicil latinyo ngedali wus terus Surawilaga kaya buta singa brekil. Man, ingkang putra Banyar Junun Drusasana nyadong dawuh man. Kula niku gumun. Jane Paman Durna kaliyan Paman Haryul nganti dhateng Kurawa. Lumarep wonten ing Karang Kadempel niku jane wonten napa to? Najan kula ingkang putra pun Kartomarmogi nyadong dawuh Paman. Najan kula ingkang putra pun Swatama nyadong dawuh Paman. Ya menengo dhisik Dursasana Kakang Durna pripun Dewati? Niki sing dawuh Kurawa kula napa Kakang Durna Dewati mawon. Kula tasih ngrasake tasih gedem-gedem kalian Bagong niku wae. Ing ngatasé ning sak derajating Bagong wani ngecamah karo Pendhita Durna kalian Dikmati Harya Sekuni. Isih rada krasa, Dik. Krasa pripun? Kula didugang kalih Bagong. Mboten namung panjenengan kula nggih didugang. Pun kejawen dawuhke kalih Kurawa. Nggih. Napa kok wigatine kula lan Dikmati nganti Kurawa wonten ing Karang Kadempel? Nggih. Ya ngene ya Dursasana pripun, Man? Sejatine aku lan Kakang Durna kuwi lumarep ana ing Karang Kadempel rembugan karo Semar Badranaya kanthi pawadan yen to negara Ngastina kuwi nandhang pagebluk mayangkara larang sandang larang pangan. Nyatane negara Ngastina ora ayem-ayem mawon to Man, mboten nandhang pagebluk pancene Ngastina ora nandhang pagebluk. Lah kok terus kluruk ten Karang Kadempel pamriye? Merga manut sing dadi pengendikane Kakang Palibaya Wakni Gundadurna kalenggan iki Semar bakal mbangun desa. Semar ajeng mbangun desa ya. Lah saka penemune Kakang Durna iki aja nganti Semar kuwi kelakon nggone bakal mbangun desa. Kok ngaten? Merga nek nganti Karang Kadempel kuwi desane Sayareja ora uruk bakal kondang memandang. Lah saka penemune Kakang Durna bakal ngasorake kawibawane anak Prabu Duryudana. Ngono, kula aja nganti Semar kelakon nggone bakal bangun desa. Aku nganti Kurawa kuwi supaya gagalake utawa ngeridu bebido nggone Semar bakal bangun desa ngono. Kula niku sing jane mboten seneng nggih niku Man. Karang Kadempel niku ayem-ayem mawon.
Mongko Ngastina karo Karang Kadempel niku ya ora ana gandeng cenenge. Karang Kadempel lajeng bangun desane ning kok Ngastina kok ajeng gawe rusak, ajeng gagalke niku. Niku jenenge malah membebudhek banyu bening wis to. Bakune kowe iki mingkari manut karo aku ngono wae. Wong kowe ya melu aku. Lah kersane aku wis nglakon sak bejagong karo Kakang Semar sing surasane negara Ngastina sing lagi nandhang pagebluk kanthi pawadan Semar bakal diboyong neng negara Ngastina kanggo sarana luwaring pepadang negara Ngastina. Ning sajake Semar wis krasa. Anggo cetha nek krasa, mergo neng diparan ku sing jenengane Dura karo Semulingga kula mesti mau gawe rusak, mesti mung bakal rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Kula nggih pun baten awit wau. Semar niku ambako gedibal 17 batur ning boten kira disepelekke, Mas. Nggih lajeng la iki mau wose gati Rahnen Kakang Dura nguman-uman karo Semar iki mau Bagong sing ora trima. Ing atase ning derajate Bagong wani ngecamah karo aku lan Kakang Dura nganti aku karo Kakang Dura ditendangi terus kontal ning arepmu iki mau. Nggih terus lah. Mula nganti Kurawa dawuhna karo adi-adimu. Aku karo Kakang Dura ora trima. Kudune anak-anakku ya ora trima. Ing atase wong tuamu dicamah karo wujuding Bagong. Nggih kersane dawuhna karo adi-adimu. Bagong diajar. Nek upamane Bagong iki diwangi karo Petruk karo Gareng mangsa borong. Nek perlu wong telu wong ora kanggoke pateni. Malah nek perlu Karang Kadempel digawe Karang Abang. Cetha mengarep gawe rusak. Wis to, ning kowe iki sago apa ora? Sago ora kowe Drusasana? Sago ora? Nggih. Butuh nyambut gawe le, ayo nyambut. Kowe marani Bagong wis wani mirang-mirangke karo Bapa Pendhita Dura karo paman Sengkuni. Bagong diceraki. Wani kurang ajar, pateni nek perlu Karang Kadempel jaba. Sendika ngestaken, sendika ngestaken dawuh Kang Mas. Yana ngalas wiba muga malesa kang rinancing mungsuh padha prawira sudira prawilenjurit makut nyaloka ngronanggono magawe ngronanggono magawe gelar
Makawya gelar wukir jaladri. Oh Gong, hati-hati lho. Ora lituk ujar wong Adaplok. Sengkuni karo Duna nggawa Kurawa. Aku ya wis batik mesti Kurawa ku mesti jelas digawa. Sing maju sapa? Kartomarma. Wah wis. Wah lho sing nyambut gawe. Aku mung nantangke lho iki mau. Wis pokoke ya ditandangi bareng-bareng. Petruk kanthong bolong nggih. Mas Karto. Bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Kok merpeki kalian kengabdi Petruk kanthong bolong Bagong di. Bagong di. Kok madosi adi kula Bagong kurang ajar. Wis wani camah marang kepudenku ya Bapak Pendhita Duna karo Paman Haryo Sengkuni. Anggir-yen. Bagong niku jane ya ngerti aturan. Nek kudune kaya Pendhita Duna pancen dihormati dasare ya adike pinangka dadi pendhita tur ya dadi pujangganing kraton negara Ngastina iku pancen ya wajib diajeni. Ning nuwun sewu. Ing ngatasé pendhita kok lak dadi lekase kados ngaten. Semar niku jane dosane napa to? Kok ajeng dikrenah patine. Pawadane ajeng diboyong ten negara Ngastina ning kakekne Semar niku wong waskita, mesti mung arep didadekke tumbal wadal. Ayo sapa wonge to? Bagong sini ya ora trima. Bagong ora trima munggahe ning kakangne, ngoten. Kula niki kakangne Bagong. Dadi nek wonten napa-napa Petruk ya tanggung jawab. Wis rasa kaken gunem sing tanpa guna. Bakune aku sak Wadyabala Kurawa tumeka ning Karang Kadempel kene mung bakal ngiri gundha lan nyabarake aja nganti Semar Badranaya kelakon gone bakal bangun desa. Mingis kajalan teping Trisula muka margata lir kabaranan. Barang aku Blakasuta derajating Petruk mung punakawan wani ngadeg jajar lawan Pangeran Pati negara ing Ngastina Raden Kartomarma. Nuwun sewu nek jane panjenengan iki ya pangeran sing wajib tak ajeni. Ning merga pakarti sampeyan niku najan kula wujuding Petruk kanthong bolong mung derajating punakawan ya kepeksa tak waneni. Nuwun sewu kowe ngadeg jajar karo aku tekse kowe wani marang aku. Ngerti wis ngadeg kaya ngene kok ora wani deni apamu. Wah ngemping lorong ginjah pati. Yen pancen kowe wani tenan karo Kartomarma maju sejangkah tiban tangane Kartomarma ranjem kelang kuandam tak gurun. Wah kesuwen tro setan kok. Tak-tak-tak-takane ngulek. Ora gek perang-perang. Iki wis jam 1 punjul e. Agak bres-bres. Sing delok selak do mulih. Iki ya ngono kok. Maju aja jangkah. Janjileno. Tiban tangane Kartomarma ilang dompetku. Wah aku nang buru nganti gedem-gedem ya, mung tang-tang-tang suwe men. Nganti sing ngego nganti turu. Ayo wong aran semine iki yo ngene iki yo jenenge greget saut. Greget saut kepiye? Lagi cacak-cacak ngono. Ha wis kaya ngono kuwi Bagong wis ngono kuwi. Ayo. Ngaku pangeran Adring Ratu nyata didaya tangi tak tunggu sak gendingmu kowe Kartomarma. Tiba kan Payewat Mojo raga mati kepanasan.
Wah, oleh ku tantangan karo Petruk kantong bolong nganti tak kalang-kalang. Wah, ora toho-toho ngerti-ngerti Bagong dugang karo aku ngati glansaran. Yo Petruk, ojo endo mati dening maju tak ladeni Kartomarma. Waduh, nanti kegeblak kok kowe. Kegeblak. Ayo kegeblak mulai kowe ayo. Ayo, mau ngarep nyobuya. Wejian. Ayo, walesan aku. Ya, walesan aku. Ayo, pelorok tombak dadi apa kowe? Cocok tombak.
Wah, usaka apa sak ketemune? Iya, ayo jandon. Waduh mati aku. Wah. Iya. Petruk ini sekali. Ya. Nah, ayo. Waduh, siandia meneh. Iya. Waduh mati aku. Iya. Iya. Waduh mati aku. Wah, kuku karepe iki. Lorong tombak nyepelek. Oke, karepe di lorong tombak dadi apa? Mamprum kowe kantong bolong. Arep panai pirang-pirang kae ora bakal ngene kantong bolong. Aku wis sok gatek karo Ndara Janaka nek dong perang kae arep tamani panah pirang-pirang bedok ki gatekke. Ana panah saka dhuwur mendak iya ora. Panah saka ngisor mumbul iya ora. Ora. Petruk sebeleke ora bos kuwi minggir iki lagi adu keterampilan. Oh iki ora kangsan-kangsan kok mulane iki ngati-ati kok pinter ya Truk pinter piye ngendani panah kok pinter ayo kaya Ndara Janaka kae ana panas kon dhuwur mendak ana panas kon ngisor mumbul piye kuwi contone ngene iki lho kowe ngalih dhisik mundane kena panah ana panas kon dhuwur mendak ya ora ana panas kon ngisor mumbul nah ora ana panah saka dhuwur mumbul kok kono to ana panas saka dhuwur nek ya mendak wah iya ya ana panah saka ngisor mendak nah ora kena kok malah ora kena tak walik pancen oh iya aneh-aneh wah serem gitu gayeng ngene gayeng ora gayeng iki angale ngene iki arang-arang dalu ngene iki ayo selakno panah bom stop wah apa iki Bagong sing ampuh ki mung kowe kok aku ya sok nampa wiritane Ndara Janaka padha piye carane menghindari panah
tanpa tak sentuhe panah minta stop ngono wae mandeg to. Haji nganggo mantra lho nganggo mantrane apa? Bapak lunga apa? Biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Stop. Oh. Mandeg tenan. Oh mandeg tenan. Oh Bagong kuwi apa? Ayo. Aku ki wong resik, wong jujur. Nek nanti kowe panah arep ngenani karo Bagong, oh panah bilani. Ayo bali. Wala yo ampuh tenan. Mau mantrane piye? Bapak lunga tapa? Bapak lunga tapa? Biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Tes dadi banyu. Wis. Petro ki gathekan. Cepet mudeng. Awas lho ana panah. Bapak apa mau depaling ligo. Biyong meteng. Bapak lunga. Enggak kena, Gong. Ayo kuwalik kok lemu mantran kuwi. Bapa lunga tapa, biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Ya. Awas, Truk. Stop. Bapa lunga tapa, biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Mandeg tenan. Panah. Aku wong jujur, wong nek nganti kowe ngenani aku, kowe gamane wong angkara murka, malah kurang bejane iso namani karo sing duwe. Ayo bali. Ya. Ayo aku wong jujur, wong suci. Monggo jane aku iki nyolong HP terus. Biasane nyolong ndok ora iki nyolong HP. Balekke to, belekke panah, belekne tibani wong Kurawa dadi apa kowe. Waduh, mati aku nyemanggakkan paman. Waduh, mati. Pripun Dipati? Wah pancen yo neng di papan iki Kurawa ki le gayeng nek budal tok. Ning nek temandam gawe wis ora ana sing bisa merantasi. Niki pripun Kakang Durung merga niki sing gawe kartis sampe kok sampean lho. Monggo niki cara wong nyabrang pun kebacut teng tengah-tengah. Bacut ya klebus, mundur ya klebus. Mboten badhe kelampah. Nek ajeng gagalke Semar nggone ajeng mbangun desa. Niki ming gumantung Kakang Durna nggone gawe reka daya kartis sampeka pripun? Pun tenang mawon Dik. Tak kira Kurawa mungsuh karo Punakawan ya malah ora kajen lah keparengipun. Sawetara Kurawa diundurke. Kurawa kon mundurke. Lah sampean kula tak pados pinta serayan.
kersanipun Kakang Durna Kurawa kon mundur tak pados pitolo prayan badhe sowan wonten sanipun Hyang Bathari Durga wonten ing kayangan Ganjang Manguri. Oh nggih yen ngaten sewang-sewangan ngati-ati Kakang Durna.